Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah peserta iki ndelok lewat pasang pelapon lur. Tukangnya dari Jepang. Ini tukangnya. Oh, dari Jogja tukangnya. Oke, betul. Dari Jogja, Bos. Gua kayune. Wah. 35 karo 46. Wes dewan pasang pelapot. Sopo ya kok ngono lho. Piye karepe kok ngono lho. Lho piye karepe iki ya? Nah, kabeh. Minta uang Om Kipi. Ya belum minta uang. Oh, kowe sing masang pelapon karo AC kosok. Lah iya makane kene aku duwe kowe tak nggo ukuran. Bantuan, ya. Asine ndi ya? Asine kayak di pecah goblok. Asine kayak jero ta blok. Menurutmu jelas di. Ya kayak jero kok. Wis karepmu kayak di. Wis kayak di karepmu AC kok. Nyoteng sing bener tok kok malah jagak ku lho. Yo ben kok. Asine iki kayak di ya. Kayak gini ya. Menurut kerucut, aslinya kayak di menurut kerucut. Kayak gini lho blok. Gua anu nek ning Menurut kerucut aslinya kayak di. Loh, Bos. Pasang pelapon Jodoh mulai. lho. Pelapon wae. Pelapon yang ngono tok ya beda ketok wong kuwi. Dan gak trocohan. Iya. Nek udan ki regetane seblok apein. Kabeh udan wis blok kabeh kok ora udan lagi pertama kali. Lah nek kowe nyebloki cangkemmu ra apa-apa. Ah iya panggah kok. Lah nek nyebloki cangkeme cah cilik. Linggih saya tahu lu kok. Ya. Tukang kok Jogja, Bos. Ora pernah sih. Sebenarnya ngalor, kursinya ngalor. Kursi ngalor lek. Nah, sebenarnya pernah sih. Jadi ngalor, jadi pernah kuat ya. Bos. Pelapon. Ngomong tok kok kerembebe, ngomong Kowe kok pasang apa goblok kok kerembebe. Teko gote sapa Wang? Wan. Apa? Bantuan gote sapa iki? Kok Wah, ini bantuan kok ibu dhewe lho. bantuan. Menawa ya ora ero. Asine dhewe ana sing kono. Semoga saja. Insyaallah. Aku surga wis enek. Lah wis curiga wis. Wes to wis seru aku ben karo iki aku ro. Masa to? Lah tadi kayak musuh. Makane barang bukti itu gue teko. Lho. Iya ta wis. Kok bar- Aku tak kuat ngomong. Kita tapi yakin ya we. Yakin kok. Yo lho, yakin lho. Yakin bisa bantuan. Kita bantuan. Iki nek iki nganu nyo iki kok tak dodoi cuma sapa-sapa ya. Tenanan aku iki. Sopo? Aja sapa-sapa mbah sapa-sapa ora. Eram aku. Saka nggone Sopo kuwi lho kok Mbah Ranem. matamu. Ya ya, dhewe akar podcast Mbah Ranem sira alasane dhek mlakoni Mbah Ranem mlakoni sempoyong anjere. Acara sempoyong. Lah wong podcast nunggu lho piye. Sok ben ki ya ning podcast akar ngundang bintang tamu cewek oleh ora? Sopo kuwi lho? Yo caido. Alah kuwi padha ning kalau bisa kan Ora anyar kok cae tenan tak doi menurutmu kene piye? kok rasa omong lula to. Sopo? Ye. Belum ora? Kuwi wong ndi? Jarban. Apa tak wangi dek iki? Wong ndi? Jarban. Wis kok kene lah sing geleput. Yo ra piye? Terakhir MC ki yo ngono kuwi. MC sapa kene iki ora dadi hot kok. Kok iso Oke, omong lula. duitmu apa kok rencana uangmu ki mbok simpen kontek. Kasih bae. Mbok simpen iki. Nang omah to tak tuku kayu. Aku jane pengen ngundang Mbah Ranan teman sok ben. Heeh. Lah nyangpo to kok pengen ngerti kehidupane
Turu dhewe wedi apa ora? Tau dideni mistis apa ora? Masa ngono gak oleh diundane wong tuwa. Kau bisa melakukan sempoyongan. Asal gitu kayu sih. Lah bogo apa pintu kayu? Bogo apa to kayu? Kandang loh. Lho kayak sudah kandang we. Kurang ngombo. Wah. Dadi bos. Diliarne penak to. Karo libur sopo. Lho butuh dicolne kok ayo mulai dhewe nek sore kok. Ah tandurane wong lho. Mesakno kuwi lho. 5 pin ngono kuwi. 45. Bu kira ke jowo. 45 kali. Apa-apa gale 50 stok. Wis 5. Stok. Nah jadi ki alhamdulillah sak didelok karo asing danai. Ki mana-mana danai lho ki. Didanai. Contoh kok tapi Kok tahu kamu? iya tahu iku sampe gedagati bangku. Ki golek cariban lho paran. Golek cariban ngono lho. Hah? Riban. Wah riban enek ora. Ki golek jodoh iki golek jodoh. Kagak film. Nah bro, Nyapa ora gelem. Gimana? Nah. Apa kok deres. Lah golekno nek rodo film. ki gelem Wonge setengah tuwa yo gelem. umur 50 gelem paran. Hah? Umur 50. Gelem ya. Ya nih, mereka. Enek ora wis tenanan kosok. Ngomongnya. Oh. Ya mau riban kita sekali. Ya, mulutnya piye? Dua umur 41 lho orangnya. Ada lagi bongku pisan bablas mikir. Iki piye apane lho wis. Lah rabi ora yo pengen ngonoke topi duwe. Yo ora kok takon adang tok. Masa pokok nadang tok rabi kok tekan nadang tok to. Tangan malu. Apa? Apa? Jangan malah ngentut nek kene to ngentut iki main jogo to malah abul nek kene. Wis ngerti nggone melapakan kok kene mati pecah kok ora sopan santun iki malah. Ngono kuwi be ngono asine iku. Petok ben mengko. Ben adil. Coben mengo kuwi lho. Ala buka pintu. Nah pokoknya iku ditunggu ya teman-teman. Anu acarane nyok ya, acarane ya. Ku kapan? Jenenge apa? Nah, sopo Taman Ria Bu. Podcast Taman Ria. Enggak Ditunggu aja sopo. yo wis tak jone kowe wingke lho. Kok sole gelem ora kok. Gelem ya apa ora gelem? Ya. Ya ngomong blegak lho. Oleh wing konten-konten bintang tamune cewek bebas. Kayak somo karo itu ayu. Nah lho kayak som. Angel takuk kok kamu. Yo, jamong. Nah lho jomong lho. Itu pas masang plafon gede iwat tuwil. Ya kitik pasang. Lancar. Jadi ki yo karo menawa enek. Ya apa yang dire? Ngene iki menawa eneng sih. Maksudnya eneng opo kok? Maksudnya kan tubuh kan kurang. Bimu kurang karo bogo. Gede kandang udah Terus ya kurang. enenge piro lagi an? Ya kurang hitung aku kurang gue bayar. Lah yo enenge piro? Sekitar piro enteke wi lho ben ngerti to penonton. Ora mau entake paling tarik piro. Piro? Tarik 1000 satu kali. Alah lah yo gampang to semesmu kae digedhekno sik. Yo ora apa-apa to. Gede. Yo ora apa-apa to. Kok semes digedhek. Lah sok ben kan wedhus manak sampe jiko. Kok iso? Terus manak sampe jiko. Ora. Yo 5 menit ya. Ngonten 5 menit ya. Ya pokoknya enek wong. Yo ora ono dolan-dolan trone ya kabeh ya. Ayo to. Gopo. Penonton ki ben ro. View di depan rumah Pak Menteri ki nang opo ae. Kok iso? Kali kok tak kok. Cah sing disambang karo Agus Saripin karo delok cawange. Delok ben. Menawa apa? Menawa ini kapten. Ora kalep. Menawa nek orang. Iki jare. Ngono ana wong lain gak usah delok. Ya tapi nek ngamore. Ya dadi setelanku cah kipin ku setelan bikin konten. Hepin. Apa topo ngono. Udah dene opo tukange karo kuline kuwi lho. Iki jajan nyayok. Ayo, yo. Nang sumurne lho. Nang jajan. Nah. Yen kape. Yen jadah oran.
Rebung semut. Iya terayu lagi tapi kok. Wah. Apa toh? Ora. Ya tau ora sapa tau udan ya. Grimis pin men kene pin. Ngarit. Lha iki jeruk ngarit. Wes ngarit gede-gede. Lho kok kene lho. Ya sis ning kono. Wes Oh ngantuk badan jaga. aku udah tua lu jero ngono lho. Nyapa to kok Ya cerewet. nek pawon kono rusak-rusak ngono ku piye. Aduh rokok. Wah kok Sampai ini loh, Pi. Saya ketemu, Pi. Ki piro? 4 kali 5 kayak Iya. Lah terus kali kok. Itu kuwi nek sing abot. Berarti 46. milih sing iki. Sing 46 ya nek sing abot. Mbok ayo regane mek 55 iki. Iki 46 Mas. Iki apa lagi? Lah wi melu proyek supi kok. Rokokmu kok Surya terus. Ini pinter ya. Arang pinter. Musik to rokok jeneng anakku ki lho kok iso musik rokok. Sopo Iwan? Iwan iki terang nginang kok. Jadi hari ini kamu wis ngonten piro? Lagi iki lho. Lah piye to? Ngonten terus. Ya ben ngonten Kartono ping 3 lho. Ngonten tono lagi les 300 ndelok. Yo ngono gak apa-apa pinter. Gak apa-apa aku tak go hiburan nek kene sedelok yo Gak ben. apa kok. Wala kene sene ana sedelok akal jan. Kenapa? Sing penting podcastnya lancar. Ayo. Amin. Iki cewek sapa to jane Engko tak curiga. engko tak kok piye to? Cewek kok curiga engko tak undang nih sok ben. Ngono penting kowe kudu takok ya, takok maksudnya sing gacor ya. Takok apa Iya takok-tekok ya. Takok piye wae lho lha penting kleru digajulake. Ora nek karo ku diijol nih to. Tapi iki pinane podcast pinter kok. Pinter deh. Pinter apa? Lula kon Ora ngene. ki tenan aku ki jujur, Pi. Ayo wis Pinter meneh ndak tutup. podcast. Wes vlog siang hari ini. Sore, Bos. Terus. Terus nah. Lupa di Vlog spot-spot. lucu hari ini. Jangan lupa dia apa? Nanti support. Disupport, terus. Tapi kena ngorjo, dilek-lek. Lah ya. Wis tak kira ya, Bos ya vlog sore. Yo musik to kok arep Ini akhir. apa to yo ben Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking ring.